Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Vika Meangsari, kelas 11 IPS 3, tema pendidikan. Para bapak ibu serta secara sedaya ingkang kinurmatan, ten dalem ingkang lan iki monggo kita sareng-sareng ngaturaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Maringi nikmat lan rahmat sehingga ing wekdal punika kita sedaya saged kempal ten mriki pangenan kaperlu ngangeti pendidikan nasional. Saged perlu kita sedaya sumerapi pemerintah kita bangsa Indonesia dan dalam kitabipun Undang-Undang Dasar 1945. Sampun wonten program pajak belajar kagem sedaya warga milahi umur 7 tahun. Uga menika kita semerap ing dalem agami kita Islam ingkang sampun lami ngantos pinten-pinten papat menika. Wekdal Nabi tasih gesang nempel wonten program utawa pemerintah wajib belajar kagem umatipun. Perkara niku dipo sepatu daya umat beliau saged dados umat ingkang ngadahi ilmu pengetahuan ning sepatu mobilio ingkang apa sedya. Boten dados umat ingkang bodoh. Menika uga kado pengandhapane Nabi dalam riwayat Ibnu Abdul Bar. Golek ilmu iku senajan ing negeri Cina. Samen ternik golek ilmu menika lampu diwajibno ing ngatasi saben-saben umat Islam lan sak meter malaikat bakal merendah sayap kagem para umat ingkang golek ilmu sebab arti marang penggawean iku. Para hadirin ingkang kinurmatan lan kelawan ngangeti dinten pendidikan nasional punika, monggo kita sedaya kula lan panjenengan ngingataken malih angetipun kita pados ilmu. Napa niku arupi ilmu agami utawi ilmu pengetahuan, ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing donya kemawon, lan wonten ilmu ingkang kalian akhirat. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken. Bok bilih wonten kelepatan kula nyuwun agung pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.